Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa pemirsa PMI TV, di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun yang berada di mancanegara, pada hari ini hari Selasa, tanggal 30 bulan 8 tahun 2020, saya ada tamu dari berbagai daerah. Aduh bapak, kabeh susah. Wong susah itu akeh faktor penyebab masalah. Utamane wong susah disebabke lalai anggene ibadah ngabekti marang Gusti Allah. Rasane wong urip ben uripe penak. Syaraté sing nomor utama ngabekti marang Gusti Allah. Kanthi mukhlisina lahuddi. Ibadah yang tenangan perkara wajib diutamake aja ngantek ditinggalke, perkara sunah ya kudu dilakoni. Wong sing susah-susah ngono nggih ben gak susah uripe piye. Salah sijine wiritan sholawat loro lalu istighfar ya, papat sedekah, limo bekti marang wong tuwa loro. Enam, nek ngomong sing ati-ati, sing teliti milih kata marang utamane marang bojone. Ya ora. Lanjut wa tawassul bil haqq wa tawassul bis sabr. Iku penting tenan. Pitung gelem ngaji. Deres Quran. Rungokne dhewe kiai sak pituture. Ngaji nasihat. Sing apik dilaksanakan, sing gak apik dibuat sing apik. Apa tadi yang ngelem ngaji? Ngaji itu kepe wajib kan? Nomor satu, ojo lali. Tenanan itu, sholate jamaah. Yen ning omah karo bojone karo anake, to karo sapa wae. Syukur-syukur gelem ning musala, utamane itu masjid. Masjid itu rumahnya. Ini perkara sholat itu penting. Nomor satu, gunakno awakmu, jasadmu iki kanggo ngabekti marang Gusti Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Besok ana ing dina kiamat, apa bondo-bondo mulang anak turunmu iki nek paedan babar pisan. Kejaba wong sing ngadep pengenane dalam keadaan hatinya bersih dan suci. Karena awakmu suci ana ono bendina. Udune gak oleh pedhot. Ya nek kesenggol karo wong wedok utawa gatal untuk ngisin nguyuh kasane wudu wong. Wiritane losdol dari pagi sampai malam. Oleh lewat mlebu metu ning nafas, oleh lewat obah osike awak. Oleh ana ing pikir, ing sukma, ing rasa, ana ing roh. Ben nyawamu besok iku sampurna yen sowan marang kersane Gusti Allah. Iso inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Patine ora sasar. Umumé den paringi sedha husnul khotimah diparingi nikmat kubur. Dadi wong kang mufaridun yaiku wong kang awal munggah surga ing jaman-jaman. Carane wiridan sing losdo shalawatan istighfar maca Quran. Paham nggih? Nomor 11. Marang sapa wae
sing andhap asor ben menang berkah sami. Ya nek mungge wong Islam dongakno ahli kuburmu kabeh dongakno oleh lewat tahlilan oleh dumo dhewe sembarang sak senengmu aja ngantek nglalek nek ahli kubur. Iki nomor 13. Marang anak turune diopeni sing tenanan. Awakmu direksa tenanan ku anfusakum wa ahlikum nahor. Abdulas. Anakmu dungakno. Kabeh didungakno dikirimi pateka. Paham ya? Lan donga-donga liya kaya ta donga Rabbana lana min aswajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhamilna ma la taqata nabi waqwana maqillana warhamna anta maulana fangsuna laqomil kafiri. Nomor 10. Kudu duwe amalan rutin aurat kulirin sehat. Paham ya? Contohnya apa kulinaknya maca paseka maca yasin gulgu fa'la dina ayat kursi tabarok langyoni kulinak supaya usaha melancar gangsal nyebut gebimu iku apa istiqomah juga lorolonan iso dibicara maca surat yasin ar-rahman al-fatihah badhe sholat maca al-ikhlas ben sholat yo badhe sholat maca Ali Imran nomor 27 yo badhe sholat sing penting dalam keadaan suci yen gak badhe sholat piye terserah diwaca sembarang sing penting maca Quran paham nggih tapi iling-ilingan Quran itu mukjizat aja sembrono nek maca aja ning kakus ya aja sing tempat-tempat haram tempat-tempat sing gede musala suka-suka ning omahmu bendina wacana akhir al-Baqarah omahmu bendina utawa ayat kursi geno langsung kala nolak bala lanjut sing terakhir sering-sering tafakur delok keadaan tua fi angfusiku mafala tubusiru deluan awak kudu introspeksi lah kurang kuki apa kudu ni piye ibadah kuki piye wis sempurna apa durung ditata dari A sampai Z dari ujung rambut ngata ujung kaki insyaallah urip mulu barokah barokah kersane Gusti yen lulusan dan pangan sing halal aja ngantek kecipatan barang haram blas gak manfaat paham nggih aja ngantek lali tirakat riyadho ben uripmu iku iso suci resi ibaratnya resi seneng tarak broto ibarat wong sufi sholat wengi ingkang suwe dikir wengi yo ingkang suwe sholat itu dua-dua wong sufi sufi wiritan yo dua-dua yen iso ngaji maca Quran angen-angen sama nangne wong kang saleh kumpu ana kudu weteng engkang kuwe iku pitutur Jawa kuno ben uripe awake dhewe iso apa sampurna kahanane ing donya slamet ing akhirat slamet kebak rahmate Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wis pitutur urung ana sing tenane. Ya rasakno kok sajae cocok lakono, nek gak cocok ora usah kok. Paham nggih? Ilahi anta maksudi waludhoka maklubi akhini mahabbataka wa marifat. Ya Allah, uluk salam ingsun dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW lan para rasul, para nabi, para wali, para malaikat sa'alam dunya, ugi para alim sa'alam dunya, ahli tariqa, ahli poso, ahli Quran, ahli hadis, ahli sedekah, dan ahli-ahli litunipun babakan agung. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Inni wajhtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda khalifatan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika amirtu wa ana minal musyrikin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wa tilkal amsal nadribu linasil alahum yatafakkaru. Wa wallati la ilaha illa wa 'alimul ghaibi wa syadati warrahmanul rahim. Wallahi la ilaha illa huwa al-malikul qudusus salamul mu'minul mu'minul azizul jabalul mutakabbir. Subhanallahi amma yusriqun. Wallahu khaliqul bari'ul musawwirul lahu asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-'aliyyul khabir. Niyati sun miyak buka kerajaanipun langit, kerajaanipun Gusti Allah. Dunia tingsun nyurah mateng Gusti Allah langsung kangge ucapan la ilaha illallah. Yo kemah merahmatipun Gusti Allah sumebyar ana ing bumi, sumebyar mancep jelek balung sungsung ana ing pira-pira dadane umat Muhammad sak bumi pergi ugi sak malam. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya Hayyu Ya Qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilaha wa khita la ilaha illa anta. Ya Allah, kaula nyuwun dumateng panjenengan sedaya pemirsa PMI TV binaringan rahmatipun panjenengan, hidayahipun panjenengan, maghfiratipun panjenengan, keselamatan inggih saking sisi panjenengan, kekuatan inggih saking sisi panjenengan. Di ingsun nyuwun dumateng panjenengan anak-anak kula ingkang wonten pundi kemah, paling umur ingkang dawa, jasad ingkang kuat, ingkang widheksa, ingkang lurus, ibadah ingkang kuat, ingkang lancar dan ingkang khusyuk. Ya Allah, rezeki ingkang melimpah ruah,
dodo ingkang jembar pikiran ingkang pas nyambut gawe ingkang barokah kasulipun damel kula wentah bojo sakanak turun kabulaken sekabeh panyuwun ingkang riyen-riyen panyuwun ingkang sakmenika lan panyuwun ingkang dereng kalampahan lan ingkang paling milur ana ing dalung sungsune karepe mundine kiwa tengene dhuwur sak menungsa selamataken dalam setiap perjalanan udara laut lan udara panen reksa kabeh donya lan sak akhirat pilih datangipun anak-anak kula lan pemirsa ing dunya Allah datang neraka panjenengan datangi susah datangi kini misalnya mausung karena mausung kalau pandangan jabut itu pandangan kantos data ingkang sayo-sayo ingkang kebak rahmatipun panjenengan perkawis dunia sa'akhirat Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dina wa afiatan fi jasad wa ziyadatan fil alami wa barukatan fil rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma amin alaina fi sakaratil maut wa najata minana wal afa indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dina wa afiatan fi jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habin 'alaina fi sakratil maut wa najatan minannar wa afiatan fi jasad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyina lana min amrina rasyada. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Pilih wonten karma sengkala sukerta bebaya lelara lan perkara sing ala-ala saking kejahatan makhluk langit makhluk dunia dengan jabut sedih panjenengan lenyap akan sedih. Ya Allah, ya Allah, doakan tumurunaken rahmatipun panjenengan sak menika ngantos lalas kagem bumi pertiwi sak manungsa memayu hayuning agama kanthi lillah bidnillah wala haula wala quwata illa billahi. Perkara Allah dan podo sumingkir diwiji sukerto bebaya lelara lan kejahatan makhluk langit makhluk bumi so fitnah dajjal yang persangan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyuni wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Rabbana iki wonten setengah saking amalan den waca saged ngedem pikir ati rasane sak roh maca syahadat panetep panata gumu ping iso wes maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.
maca selawat Nabi yo ben insyaallah. Terus ditutup maca Yasin. Arrahman Arrahim. Kok ibu kedalan wacan kulhu ben sumas. Semata-mata eling marang Gusti Allah nyuwun rahmate Gusti Allah. Yen maca selawat Nabi aja mbok eling-eling selawate, temen kan yo. Ilingen Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka Nabi panutup. Tambah rasa senengmu, tambah ana rasa senengmu dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen maca apa-apa bangsane Quran, bangsane aurat semata-mata iling yang rahmati Allah iku parek marang panjenengan dadi wong sing takaruh sing mantep-mantep marek ana ing nasane Allah. Engko insyaallah sampean dinreksa saking perkara apa den paringi jasad ingkang kuat kagem napa ngabekti marang Gusti Allah tansah nyambut gawe ini utawa lulusan kang panjenengan dan muka kemauan dintan menik pulang selawasi kita sedaya dan raksa Gusti ya Allah ya khafidu ya nasiru ya wakilu ya Allah hasbunallah wa ni'mal wakil iman maula wa ni'mal nasir wa la khala wa la quwata illa billahil aliyyil azim walhamdulillah. Halo pemirsa, demikian episode kali ini Bakri yang ngaji rasa sak tetes long tetes panung cape mugo-mugo migunani dumateng sinten kemawon ingkang ngali BMI TV yang cocok amalke yang gak cocok ora usah diamalke sing penting awak dhewe sami'an wa tho'atan marang Rasul, marang Nabi, marang kiai-kiai khususe ya iki ingkang jumeneng ana ing Nahdlatul Ulama. Thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.